ngurusi urusane wong liya. Kembali semua teman di atas ya. Rezeki ana sing ngatur. Itu bulan kayaknya. Ora usah ngurusi urusane wong liya. Penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Kita lanjut lagi yo. Asik. Kembali bareng Lord Arab di sini buat Anda. Love you, babe. Ma. Hey. Kabeh wis ngrasane lelakone wong urip. Dunia susah nipotangi. Kabeh wis lakoni. Rezeki menungso ora iso padha penting usahane lan dongane diakei syukure ora usah ngurusi urusan aja kudu ngawur rezeki ana ora usah ngurusi urusane wong liya penting sregep kerja nganggo mikir keluarga. Cendol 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 Sambunare kerjanya. Susah kumbang keguyu nelongso tenan uripku pancen iki dalane wis dadi nasibku sregep nyambut gawe ben iso umum kancane iki wis mestine wis dadi lakonku ake kanggo kowe nang mikire Bini Kasoting sek goyang lagi bro. Wis rasane lelakone wong urip dunia susah nipotangi kabeh wis ngakoni dalan rezeki manungsa ora iso padha penting usahane lan dongane diakei syukure ora usah nuruti urusane wong liya aja kudu ngawur rezeki ana sing ngatur ora usah nuruti urusane wong liya penting sregep kerja nganggo mikir keluarga. Goyang lagi sayangku. Koso aku mau ece kepenak borasane susah kumbang keguyu nelongso tenan uripku pancen iki dalane wis dadi nasibku sregep nyambut gawe ben iso umum kancane
wis dalane dadi lakonku tak dongake dinggo kowe